Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini lagi mau ke warung dijak sambatan ki. Gratis. Ini padahal ketemu ini saya sambatan. Sambatan gratis ini. Ini baru mau ngevlog. Yo dari tadi yo mikili tapi orang pikiran ngevlog tak vlog main gayeng. Ini nganu ya teman-teman. Seperapat ya ilala nih. Seperapat hektar ini cuma dapat 2 brok gitu. Karena udan. Kapan entar? Kenapa? Anu. Main 6 kintal. Ya untuk semua lho. Baru nih game di sini sami. Ulure. Ulure. Seberapa? Nggih, men kula sarplo apa mahan? Sarplo apa nasi. Eyo mbok isian mbok. Ngan, eyo mantep. Eyo mah. Dadi ora gersang. Alhamdulillah. Nah, aku setengah ikan tak mangan. Aku tapi yo akhir roh iki yo panen gek dipikili tangan pra, tangane abuh iki. Bisa lho saat ini. Apa iya? Tak tekan iki nek giling ne apa nek gelem temen. Sing ngambir iki nek ra ada liwat kono nek enek sing barengane paling gelem. Iki dipilih sing ngene ngene. Lah iya. Koe sing kokrok. Ya kokrok ra sido kok kali paling zaman iki. Gilek kokrok ne, Mbah. Sati. Wah. Kereta iki. Yo ora ronggo ning ndi? Mbah Sati ini kulon ngono. Kuwi lho kulon kuwi lho. Ya wis coba brosi. Iyo. Padahal ngecak, saya ngecak ke balik, Mbak. Dan ning kan bingung nih, Mbak. Ya, golek dhewe ngene. Lah pikirku mau pisan tok kan sik kawong kuwi jago piye? Heh. Wong itu lures sambate melentung tangane kok. Pikirku dhewe ngosro, gayane koyo gara kemamu-ramu aja tangane sing ora kuat. Sampun geladane. Ladange opo? Ladange wong adoh kowe. Ladange iki kok. Nek wis tenang iki kok ora panas tenan. Nggih. Iki kok mlebu kira ning ngene. Siapa men wong sak iki sik jam jam. Pakan diambak kan ya. Awakne mau ora gelem ono kok. Sik jol-jole ning kono. Kan ya. Arep direk jalo. Tapi tiang arit niku turun lho biasane. Mboten turun karena barunge anu gamen niku lho. Oh, nggih. Silih wong. Silih Mbak Mar, gelon laku ado. Motor lho. Motormu lho, lho. Lah kok nek kono isih dienggo nganu? Hooh. Dienggo ngokro. Iya, wong anu padha wae ngene iki ya nek. Tapi kok ini rada oke kaya ni ngono. Ora mandak dikokro ya. Paling gilene vokal iki. Dan ini nek tunggale ngono gelem lho Mbak. Nek pas liwat ngono kaya gelem mandak. Kowe iki ya kok sing kowe. Kowe gawe ogros. Piye? Angel pangambok peksa.
ora alon-alon niki lho sing ki. Hooh, sing ki. Lah iki, Mbok, gayane, Mbok. Duitek malah nangane. Iki ya sing anu dhisik gomong-gomong iki. Sampai aku mipek. Terlalu enak. Iki lho aku nduk sampeyan ora nganu iki lho. Mas tulung mas iki gire kok iya mas karo kru wentong lho ngono ya wayahe kok nek liwat ra sisa arep kok iki ora omongane ya ra sisa aku mau batin isi to kuwi sing dudune bukan sate ya ora apa-apa wis aku mumet dadi ngene rasa kono ya nyadari nek terakhir enek banyu sak entuke lho mbah gak sadi Wong enak seminar boleh ngaji. Ya. Tak nari negara ini mantep jadi. Tapi apa ya? Aku nyaman dengi lo takkan mengak pulang kartu. Pulang? Kan kau berarti burung takkan mengak nono. Padahal menang mutu. Berarti apa tuh burung kau itu? Ciuto. Nenek kau enak aku tak purus nono tak biakar kau pinggirannya sentak terus. Kau pari pari. Kayak mumpung terang ini kon gerandong nih. Setelah mesti kocok. Mas motor. Mangga. Yeah. Semangat. Makasih. Ana support. Aku teh. Makasih. Mbak Dini yang ireng gelem. Selah yo ora mentung, tapi habis sama paling nganu, ngusro ngarani iki. Iya, enggak tahu
Klaten regang omek. Yo karon Mbah Muji udah. Sing ndi-ndi kae yo. Lah aku kerdil kok. Tapi anakmu ora mega. Ora jane. Paling napa wong urung sida. Nyami ane iki wis dikek nyamian rambawon ya. Vitamin, Mbak. Iku Mbak Dini. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan, Niki, Mbok. Yo, yo Mbok, coba. Nah, ke kanu teko saya tak ngene. Nah, si Lepe. Kene, kok sambatan. Tangan Mbah Sarah iki. Mamri kirien ngopi. Nang boleh ra dicot tak bobo. Nik lho. Lah gayane pasti wekeh. Lah aku mau ngapal kok ya, Mbak ya? Heeh. Ya iki mah dapus ya. Kan ya kopi lokal. Oh, berarti kerjane kuwi to iki. Sebenarnya dhek nyambat. Aku kok kelang. Lila takon nelpon apa tangane dhek iki wis sirik kon iki iya aku. Iki kupu. Ngapun iki jalan aku lebok remekan to. Dene iki narang ramu lari namung tak omongi to. Lho kowe jarene ndiko niki ngono. Tak kira Mbah. Terlalu panas mecah-mecah. Teko ngene sapu yo Mbah. Sapa? Adekku. Ngendi omae iki? Kok putih iki to. Kula nek sutre jahit. Narep TK mojoke lho, lari lho. Nah itu iki. Tutuk ulan kilen, stres kilen. Mana orang berteman toh? Orang Facebook aku kan juga. Mantap deh. Gak. Aku orang di Facebook. Saya semua. Lah? You Niki kan deh lo. Iya. Bayar aku. Sesuai. Gak. Utang dah lalu. Iya. Jadi tak ngomong sesuai deh. Ngatik langsung kan toh. Itu wanita bayaran kita. Yo. Bawon 5 kilo 5 kilo. Oh, lah yo tek aja mesakne. Ora tau. Awake terus siji ya. Oh iya. Aja to melas, tangane abu-abu. Langke iki abu-abu. Lho dhek kan ditiro mboke biyo. Godhong ireng nek woto ngantek biyo. Endi iki? Apa salah gandengin? Oh, denger gak ilang yo, Mbok. Lombok murah. Lah yo patel. Ya jare salah wae. Godhong erane karek uwah tok mluwet tok piye. Lah sawit wis rantang. Tapi iki. Kok tak omongi, heeh sesuk ngateni. Heh, mumpane nombokmu, mumpok kan larang wis sawit digawe. Mangap to wegah. Iya. Lah apa lho kono to nyolongi yo kowe mari. Iya. Aku nyedhuki kuwi diam. Ngono ae. Dadi enak to kuwi. Pake siti ae nek. Ora enak kupon. Aku ra nek wonge arep omah apa di? Gandeng. Gandeng. Kok di lewes di Facebook ku ya. Duwe tau didok warung kono. Kilo. Apa cari jago? Dia mau ketemu. Lah, lek iki wong aku teko mak mulai. Yo sentak kuwi menran budak. Mando. Pati tak ganti lah men ketok engko. Bener lho. Yo alah mbok yo wong kota. Yo yo geger tapi geret gantikan.
balik toh. Woi. Iki saro rong teko iki kowe. Cuwek go kuku malah loro. Iya. Sarang iki wis tenagane dikurang. Enggak. Mantap. Andine ape bar langsung megah. Wano saiki sampe bogrek. Berperoso-roso. Asline keguguran iki padha wae wong bayi lho yo. Peranakane iki yo an. Ora apa-apa sih nyawa wae. Dan saiki wong nyawa ngrasakne. Krek-krek. Kakek gua ngandalan. Saat ini aku mulai ada yang mojok yang gue nyanyi kemulan ini es leng murah, murah es kita nyanyi lah 100 tahun lah ya tapi kalau aku teko sama Sarni di MIP aku untuk piro sampai tahun rung kilo ya pas enak rung kilo paham untuk menurut sampai rung kilo sambat loro tangane melentung jarene. Iki nek ketesuk malas rampung. Megah panas kaya mbok. Mbok geber. Mbok iki meneh ngado-ado sapa? Sing duwe niku. Oh, iki mau. Ora aku malah nyantuk iki mau. Lah kan suwi nyantuk rek. Lah iya iki kelingan jaman biyen rene ya. Iki nyang kampomo iki kon gepuk pre ya guyu. Ya jaman biyen kene iki dek pipik. Lah kok wis nganti ta ya. Koprok mending. Kok kroke disileh mbuh nganti ya mlon rono. Lah ora ngerti ta. Ora duwe kok. Ya lani ni mocot tangane gak. Ya penak te. Penak sing anu ngono apa. Eh gede-gede ya jailane ya ni. Iya jailane gede-gede tapi ya. Iki kan nompong-nompong. Heeh. Lepas jungle tok.